Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para siswa sekalian, kados pundi pawartanipun? Sehat nggih? Oke, dinten menika hadir semua? Mlebet sedanten? Nggih. Monggo para siswa sekalian, saderengipun miwiti sinau saged donga rumiyin. Mas Noval, ketua kelas saged mimpin donga rumiyin. Saderengipun sinau saged donga rumiyin wiwitan. Nggih, matur suwun Mas Noval. Para siswa sekalian, dinten menika mangke para siswa badhe nyinaoni aksara Jawa. Nggih, para siswa badhe sinau nulis aksara Jawa. Siswa sekalian, samangke para siswa badhe nyinaoni menapa? Membuat gagasan dan pikiran dalam bentuk teks aksara Jawa, nggih, teks deskripsi, nggih, dengan memperhatikan kaidah penulisan, nggih, cara menulis ingkang leres. Ingkang kaping kalih, peserta didik utawi para siswa mampu menampilkan teks aksara Jawa utawi teks deskripsi kalawau dengan memperhatikan penulisan kaidah aksara Jawa yang benar. Ngoten nggih para siswa nggih. Nah, cobi para siswa sekalian saged ningali gambar menika. Gambar menika babagan menapa? Sinten ingkang badhe paring pamanggih? Sinten? Menika gambar aksara Jawa, Pak. Oh, nggih, matur suwun, Mbak Devi. Nggih, salajengipun sinten malih? Menika gambar ketupat sumpil, Pak. Nggih, matur suwun, Nova leres menika gambar ketupat sumpil. Sinten malih? Wonten deskripsi saking ketupat sumpil, Pak. Menapa Mas saged dipun ambali? Wonten deskripsi saking ketupat sumpil, Pak. Nggih, leres menika wonten teks deskripsi saking ketupat sumpil. Sinten malih? Nah, mangke saderengipun nglajengaken bab menika para siswa saged ningali video menika. Sisaka. Alkisah, hiduplah seorang raja bernama Ajisaka. Ia memiliki dua arti setia bernama Dora dan Sembada. Suatu hari, mereka melakukan perjalanan ke Jawa dan singgah di Pulau Majeti. Sebelum melanjutkan perjalanan, Ajisaka berpesan kepada Sembada untuk tinggal di Pulau Majeti. Nggih, saking video menika sinten ingkang badhe nyuwun pirsa utawi takon? Oh nggih, bagus, saged dipun serat wonten ing papan tulis. Nggih, matur nuwun, bagus. Sinten malih? Oh nggih, Mas Bayu. Monggo saged dipun tulis wonten ing ngajeng. Nggih, matur suwun Mas Bayu, sinten malih? Oke, Mbak Vera, silakan. Monggo saged dipun serat wonten ngajeng. Nggih, matur suwun Mbak Vera.
Oke, para siswa sekalian, kalau mau sampun wonten pitakonan-pitakonan saking kanca-kanca, sinten ingkang badhe mangsuli? Kula Pak. Kula badhe mangsuli pitakonan nomor setunggal. Nggih, Mas Taufik, monggo. Sandangan jenisipun wonten sekawan. Setunggal sandangan swara, kalih sandangan wiyan jana, 3 sandangan pinyidaking mondo, sekawan sandangan pankon. Nggih, leres sanget Mas Taufik menika kala wau sampun dipun wangsuli, matur nuwun. Salajengipun para siswa, nggih mangke kangge babar sedaya bab menika para siswa saged lungguh wonten ing kelompok ingkang sampun dipun bagi kala wingi. Monggo saged jumeneng riyin saderengipun bagi kelompok. Nggih. Oke, para siswa sekalian, para siswa mangke saged lungguh wonten ing kelompokipun piyambak-piyambak, kelompok setunggal wonten ing sisih kulon, lajeng kelompok kalih wonten ing sisih wetan. Sumangga. Oke nggih para siswa sekalian, menika sampun wonten kelompok dipun gatosaken nggih kangge kala wau para siswa kangge saged memahami bab penulisan aksara Jawa ingkang leres, para siswa saged dipun rembak mangke para siswa saged ngunduh lembar kerja wonten ing grup kelas nggih. Mangke dipun unduh lajeng dipun garap wonten ing kelompok masing-masing kelompokipun piyambak-piyambak. Ngoten nggih? Nggih, semoga saged dipun laksanaken. Punika caranipun ngrampungaken masalah menika kados pundi nggih, Pak? Oh nggih, caranipun ngrampungaken masalah menulis teks aksara Jawa, tes deskripsi menggunakan aksara Jawa menika kathah sanget Mas Noval. Mangke kanthi cara diskusi menika ugi mangke saged dipun presentasiaken lan dipun komentari supados garapanipun langkung sae. Dados saged paham aksara Jawa menika. Oh nggih, Pak, panci penak diskusi. Oh nggih. Oke, para siswa sekalian, sampun rampung sedanten? Oke, mangke para siswa sekalian saged ngomentari utawi biji garapanipun kelompok sanes nggih. Menika mangke 3 wonten ing mriki, kalih saged ngomentari kelompok setunggal 3 wonten ing mriki, kalih saged ngomentari kelompok kalih. Ngoten nggih? Oke, semoga Oh, kelompok iki apik ya, tulisannya rapi. Iya. Wis ana atek-atekane, wis ana sandengane ya bener, pasangane ya bener. Kelompok iki kudune ukarane luwih akeh maneh. Nggih, matur suwun. Nggih, sami-sami. Wah, kelompok iki garapan luwih lengkap ya. Iya bener tulisannya ya wis rapi lan wis jumbuh karo aturan nulis aksara Jawa. Masukane kudune ukarane luwih akeh meneh. Tuladane dodolan ana ing ratan dalan. Nggih, matur suwun mangke tak tambahi malih. Nggih para siswa sekalian, kalau wau sampun dipun biji ugi dipun komentari saking kelompok sanes. Terus pundi angel mboten nyerat aksara Jawa? Nggih mboten. Nah, sinten ingkang saged mundhut simpulan saking sinau kala wau? Sinten? Oh nggih, dados sinau aksara Jawa niku nyenengake lan mboten angel. Nah, leres to kala wau ingkang sampun dipun andharaken saking Mas Irfan, sinau aksara Jawa menika mboten angel ugi nyenengaken. Awit saged para siswa saged browsing wonten internet, nggih, saged wonten ing YouTube lan sak piturutipun, nggih. Nah, para siswa sekalian, samangke para siswa menika saged ndamel refleksi menika saking pembelajaranipun Pak Hamzah, nggih. Pembelajaran napa ingkang dereng kelaksanaan lan piturutipun, nggih. Para siswa saged ngisi menika lumantar Google Form ingkang sampun Pak Hamzah bagiaken wonten ing grup kelas menika. Ngoten nggih? Nggih, kangge pepanggihan minggu ngajeng para siswa menika ugi saged nyinaoni bab aksara Jawa malih, dipun tambah literasinipun lan dipun tambah
anggenipun gladhen nyerat aksara Jawa. Cekap semanten kangge panggen dinten menika Pak Hamzah pungkasi matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.